cepot. Soale kok cepot. Sibuk cepot apane? Celanane apa piye? Nganu nek ombe ning ya dadi lurae. Oh, tak pikir lek soale kok cepot. Berat saudara-saudara. Terus wonge ngomong piye? Lah iya. Kan yomu orang bersuadi kayak omah. Apa di kambraka de omah. Lah ya digeki omah barang karo pemerintah Kalau ombe kalau orang kan ombe kan orang kayak omah. Iya lurah iki ngongkon wong kon gekne ngono lho. Iya ora lurah dhewe. Ya lurahe setruk kok omah. Rat saudara-saudara. Kok parani nang kantore kono terus wonge omong piye? Nenge langsung. Wonge? Masa ora semonto ora omong. Orang ngomong blang, Blas? orang ngalahin yang bully. Wedi karo kowe. Wedi. Wah, kowe kereng men kowe iki. Ya kowe lek di Ayo, nah, kok ini jadi luar yang bisa merajati orang, orang bisa merajati kisah terluka lah ada sudah dimudi. demo. Demo apa demo? Demo. Di demo. Endi? Hah? Apa nih dibakar? Pitik. Kantor apa? Daerah Blitar. Kantor apa kuwi? Ya, mobil bos. Lah ya pos apa? Pos kampling apa? Pos gubuk. Berat saudara. Arane kuwi sing mlempem. Oh iso. Mlempem apa opak ngono karepmu. Nah, di kain pas. Aku Oh. orang kantor dijok. Oh. Akhirnya dari yang kantor pisan. Oh, mampir yang kantor pisan. Akhirnya langsung lebu. Langsung apa yang Kartu? langsung tak demo. Mau demo? Ah. Wedi wae. Piye mau demo? Mulai kantor langsung Lah mau ngomong piye? Jajali omong. Tapi ya, bah lagi aku sejane penduduk orang ini orang minta jatah ini kabeh beda. oh Aku sejane lagi kalau jatah ora orang yang orang jatah kok cepot soalnya kok cepot sibuk cepot apane celanane apa piye nganu nek ombe ning ya dadi lurae. oh tak pikir lek soalnya kok cepot berat saudara-saudara terus wonge ngomong piye lah iya Kan yomu orang
bersuara kayak omah. Apa di keberangkat di omah? Lah ya dikei omah barang karo pemerintah Kalau kalau orang kayak omah. Iya lurah iki ngongkon wong kon gek ning ngono lho. Iya ora lurah dhewe. Ya lurah setruk kok omah. Rat saudara. Mbok parani nang kantore kono terus wonge omong piye? Wonge? Masa ora semonto ora omong. Orang ngomong Blas. orang ada yang bully. Wedi karo kowe. Wedi. Pak, kowe kereng men kowe iki. Ya kowe lek di Aku nah, kok ini jadi lebih yang bisa merajati orang bisa merajati kisah terkait nggak ada sudah dimudi. Demo apa demo? Demo. Di demo. Endi? Hah? Apa nih dibakar? Pitik. Kantor apa? Dadah Blitar. Kantor apa kuwi? Ya, bos. Lah ya pos apa? Pos kampling apa? Pos gubuk. Berat saudara. Ora nyetuki sing wedok kowe. Ora lapor nyang dhuwur-dhuwur. Lah. Ampun, Pak. Wedi lah karo kowe. Brengosmu kok plintir ngono. Ya. Brengosmu plintir wedi. Ora ngerti lah aku ki sapa, gak ngono wae. Lah kowe kok iso lali karo awakmu dhewe. Lah iya karo awake dhewe ra ro tekok wong liya. Ayo. Orang layani masyarakat. Ya lo tak sunati apa piye kowe? Mbok piye? Ya ora oleh lah ojone dikelon ya. Ojone kesetruk. Berat saudara. Oh, arani rono jam pira kowe nyang kantor desa kowe? Jam pira? Jam 10 ngono. Oh, wah. Harus sapa kowe nang kantor desa iki? Wani? Wah. Ana kono proyek nek hang sipe kowe tekat. Hang sipe kembali ya. Kawe tiga jikire gue. Sapa?